Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Sanjoroni rawan tining rombongan papa presiden Samtoki ona ing Dubai kira-kira 5 utawa 6 pasatucuam karo Verenigde da Arabi sa Emiraten kudu perlu ditapai tangan. Miturut papa menteri Albert Ramdin songko kementerian Buitenlandse Saken ona dino setu nalikane pertemuan karo wartawan pasatucuam kaya dene pambusakan visa, nyingkiri pajak tumpuan loro, perusahaan pemerintah, lansaran ekonomis kudu ditapai tangan. Ona persetujuan tripartit antarane pemerintah Suriname, kumpulan karyawan lan perusahaan, ona masalah limo sing wigati banget. Pihak-pihak wis duweni perjanjian 40 cacae kaya dene pajak, nguat ake anggone tetuku, rakat kasosialan, perusahaan nyambut gawe lan kesempatan. Kanggo iku, uko bisa menehi saran kanggo putusan kaya dene liwati rakat-rakat kanggo wong sing wis diasuransi lan kualitas kanggo sektor perawatan. Ingkang wigati kanggo nyebar ake virus varian Omicron tining COVID-19 lan ake risikone, pemerintah Suriname ngowahi rerigen. Menteri Amar Ramadin nalikane ono pers konferensi COVID-19 anggone matur, wiwit dino Senin tanggal 29 November, namung wong sing wis jangkepi cacaran, tumeka saka negara sing risiko gede banget, kudu duweni tondo tes PCR, kira-kira 48 jam sak durunge berangkat. Sak liyane, yen wis tumeka ana negara Suriname 3 dino, kudu gawe antigen tes ana ing papan sing wis ditetepake pemerintah Suriname. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname.